Masak gulai kikil ala chef Dinda Alamanda. Hai guys, wis do tangi urung. Bumbu-bumbune wis tak catet ya guys, apa wae nek wis lengkap terus di blender. Nek ra di blender diulek. Gandeng aku lagi males ngulek, makanya tak blender. Lah apa-apa to yo males ngulek, penting ra males masak. Langkah berikutnya pokoknya kaya ning nggon video ngene iki guys, rasa digongso, bumbune langsung dicemplungke nggon banyu. Wis rasa nunggu umup langsung dijekuke kikile. Ojo lali kei dong salam. Lanjut ditutup krekep wis ditinggal ngopo-ngopo arek ngumbahi, arek isa-isa, apa arek ini tanggane sik ya oleh. Nah, nek wis rada asat ngene iki dinguk wis empuk urung. Tekstur menyesuaikan. Nek aku seneng sing rada alot ngono lho, guys. Dadi ora empuk banget. Nek isih atos yo ditambahi banyu ngene iki, guys. Pokoke ditomba tambahi banyu nganti teksture sesuai keinginan. Terus aja lali kei bumbu yo, guys. Uyah, mutu karo merica. Kuwi diteke nganti asat ngono kae lho. Nah, nek wis ngene iki lanjut ditambahi santan kental. Wis rasa suwe-suwe, penting umup sak umupan wae, wis siap disajikan. Yo, lali, ojo lali dicipi sik lho yo. Gazung, kikil dan sambal. Mari makan. Guys. Nah, langsung kita madiang ya guys, kita eksekusi. Iki menurutku yo enak sih, tapi aku rada kecewa. Kan aku wis 2 kali yo guys iki masak kikil ngene iki. Aku kecewane karo si kikil iki lho. Nek pas pertama kayak aku masak, kuwi aku nganggo kaki kambing, tapi lentuk korban ngono lho guys. Lah iki enak banget pokoknya iki. Lah nek iki aku tuku ning pasar, kayak warnane iki wis putih-putih kae lho. Mbuh iki kikil opo? Opo tek men pas entuk korban kaki gratis ra mbayar yo. Nek sing ora seneng kikil oleh dikei liyane guys, koyo ayam, telur, udang ngono kuwi iso. Karena masak kan kita lakukan tiap hari yo guys. Kayak sehari ki 3 menu nek umpamane gonta-ganti. Ya dhewe iki kudu digawa happy wae masak ki, rasa sepaneng kudu iki, kudu ono iki, kudu ono iki, ora. Sing penting bahan dasare terus awak dhewe modifikasi dhewe. Gitu deh. Oke guys, segitu dulu ya video dariku. Semoga bermanfaat dan semangat untuk para bunda-bunda. Jangan lupa like dan komen ya. Dadah.